Ondo podo kepenak nongon musepo yodi Nikitin nombong ya tanah kong tak buka Tak wiwiti nganti tetungo marang gusti kang moho kuoso Muka-muka wiwitan tengahan nganti pungkasan orono alaikan sawi jio popo Mulo kwe kolo brenden Penak nolunggo muka ngisah toto ya di monggo-monggo kajeng ngisah kedau Wah Semeduk bakal tak kawir rame dina iki Wah Monitore sampai nunggah nong abe mas Vokal telu dhuwur Hae, hae, hae Loh, ya, ya Bele Hae, ya, oh, ya, oh Co, wais Loh, wais, ya, wah Penak tenan, baik pengki penak tenan cang ingkang atos-atos ya kakak Mula gini yai Dina iki cemeduk yang dalemi bapak ibu ingkang kagungan kersa Aja gawe kuciwa agung milis kudu digawe rame ya cah Monggo-monggo kang mas mula pancen mekaten kedhaipun Mula gunung paring gak nulunggung muka kesatoto Pimpinannya awake dhewe repot lunggu di Wah Tepuk tangannya John, tepuk tangannya John sing rame John Wah enak gendaan Ya kuwi gendaan bu John Ojo mbok sia-sia Masuk tenan wah Jojo Penak tenan yang akan Boyo kudu weku ratu nawai dewi Woy bangkudu Ayo Yan Hei Hae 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 Yo Fokus Halo Jo Ya Slow lo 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 Hae Rakyat Jawa Maroke, mung
gosok no pemanggimu yang tak cuman ngkuna boleh cundro Dewi katidik kaya mung sak muring jagung ning kasenyataning kabeh para kawula cilik kang mapan ning karang padesan akeh sing milurip derek gesang marang Candra Dewi.
Wah. Hong dede, hong dede yang ngolodro mani rojo dewaku penari dergoyo ibuku prajurit gandar yudho, gandar mati wadene kwe gandar dendo bumbung rasaning jroning batin kurang kaya dina iki ya le mulane dina kang kebak rasa bagya lan mulya aku kelawan kowe lan kowe kabeh arsa katinimbalan dening putranipun Bapak Sunarto jurit kono-kono padha lungguh sing satata kepyake kaya ngapa gumelaring seni budaya candra de monggo kang mas. Dening yakso rambut gimbal tutuk mengo siung wadot dawane liwang depo ning kabeh para rasan-rasan kula dera iki bakal tak gegrene kabeh candra de aku njaluk guntur le aku njaluk guntur cepot jarane cepot jarane. Thank you.
Kau papan kini melukas tren di kelaring putoy agung lestari.